Nah, mangan sak puluhan, 20-an haram meneh njupuk mobil bocah kok goblok ora. Paham ya? Jadi tetap iki ngaji ulumul Quran ya, terus niki jan tak titip-titipno. Niku pesene bahasa luwih ngaji dititipno. Mulane Mbah Mun ngaji kan kula riyen niku iso tafsir barokah ngaji fikih mbek Mbah Mun. Lah lucu kula ngaos fikih ngaji usul fikih. Tapi akhirnya iso tafsir karena perangkatnya diterangkan. Bareng wae kula ngaji tafsir pun pinter. Riyen kula ngaji Mbah Mun Jamul Jamek ngaji mahal. Jadi pancen ya pantes pinter kula pancen riyen ngaji. Iya ana perdebatan. Dadi muridé Mbah Mun ngaku pinter mbek ngaku goblok apik ndi? Nak ngaku pinter sombong, nak ngaku goblok isini-sini gurune iki milih ndi? Aku mending ngene, Gus ngaku pinter rak sombong. Aku ngaku pinter ben ketok guruku barokah. Mane sange barokah guruku muridé pinter. Lah nek ngaku goblok kowe tawaduk gurumu sing sumpek di murid kok kowe ya. Iku ora tawaduk elek-elek waris sama niku. Paham ya? Sekaya ana wong ketemu pangeran, Gusti kula teng donya nu melarat mboten nangsal napa-napa. Sawangane Allah ora tau ngekeki nikmat. Nah tok kawula sing mlete. Ning donya piye, Cung? Top Gusti. Wae turu kula nggih turu, mangan nggih kula mangan. Umume kula rabi nggih Pak Yu. Nabi pokoke top Gusti. Oh pangeran seneng, cek syukuri, Cung. Timbang tawaduk takoki pangeran ning donya apa? Aduh Gusti mboten gadah. Wadal ya payu rabi anake pirang-pirang. Lah tapi kok jare rabi engko Gusti bojo kula judes rewel ra karuan. Dal anake yo pirang. Ya tak waris menek ketemu pangeran ning donya ya apa? Top wae Gusti. Presiden mangan kula ya. Mangan wong sugih iso seneng kula nggih. Seneng. Umume tiyang sugih do diutang kathah teng bank kula nggih kathah. Jadi gaya kula pun gaya wong sugih. Wong sugih umume urusan kathah kula nggih. Urusan kula nggih kuwathah. Wong sugih tagihane kathah kula nggih. Pangeran seneng mergo iso ngitung nek. Mulane kula niku seneng. Kula niku terkenal pinter asline ya risi, tapi kadang nggih seneng. Sakake Mbah Mun. Yo mesti yo isin to mulang ngene ya ono kok tetep goblok. Dadi nek ana wong saleh ngaku pinter, iku niate ora sombong tapi ngregani guru. Mulane Kanjeng Nabi wis meneng nek ana wong wa amma bi nikmati rabbi kan apa? Fatis. Sahabat takok iki ndi apa, Cung? Sugih Gus. Ndi apa di sandal di macam-macam. Sing diitung sandal. Terus takoki lha kena apa ngitunge sandal? Lho teng Mekah iku kan padang pasir, gak di sandal gak sembayangno. Mu sandal nikmat terbaik. Lho kula ora rasane, kula nate ning Masjid Haram sandalku ilang. Mau moro hotel 600 meter. Ampun tenan. Mulane tahu ana sahabat tuh amen ngeluh wae ora dipo-po. Nabi takoki, kowe ora nikmat mboten Nabi, kula wong paling kiri. Jare Nabi takokane lucu. Lah kowe di sandal gadah. Ya wis saiki ora usah di sandal. Nah ampun Nabi kicat. Lah ya berarti di sandal tok iku wis stop. Apa? Kok kowe di celana wis stop. Wis ra di alpat lah di celana. Kowe iso bayangno di alpat ra di celana. Kowe iso bayangno di alpat. Kayak milih ndi misalnya, tak kayak alpat, tapi ora duwe celana. Tak kayak celana, ora duwe, gak milih ndi. Celana berarti. Milih celana lah, ya mulai ada alpat. Mergo iku ya milih apa? Celana. Kehormatan aja deh. Ya sampeyan takoki pangeran wae ning donya ndi apa? Gadah top wis. Umume wong sibuk nggih, menteri-menteri sibuk rapat kula nggih bedino rapat. Ayo apa iki teng gerdu rapat Gus. Lah wong larat-larat tenan ngopi, ketemu kancane ning pertelon. Ngono iku sibuke ngalang-alangi wong sugih. Mulai bisnis perdukunan sampai ngayal. Sampai golek wit sing ra terkenal. Golek pring tepuk merah delima. Merah delima golek tekek piro sing pirang apa? 1 kilo ya? 1 kilo apa ya? Khayal apa ya? Batin pangeran sik pinter ya. Nyate ana debat. Lah nek entuk mobil udah kok omahe sapa? Yo ning omahku, yo ora ning omahku padahal ora ono mobil. Aduh. Dadi intine nate jae setunggal pokoke kula suwun sing ben ketemu Allah mulai sakniki ini kudu eling nikmat. Mulane jare Imam Ghazali ini teng Ihya wa na'uddu ni'amallahi alaina tafakkur. Kula jek apal tak bire wa na'uddu ni'amallahi alaina tafakkur. Dadi dhisik fikih ora kok mau wong roh
hukume salat wajib ta ora mboten. Termasuk fikih iku ta'al binaan umin saatan. Ayo rene ayo do iman bareng-bareng. Ternyata ngitung. Alhamdulillah diparingi iman. Ya aku ning dunya alhamdulillah misalnya aku ditetir kafir koyo apa nelang. San. Alhamdulillah di bojo masa judes sementing ora keceluk jum. Alhamdulillah dia anak. Lah anak tapi kan nakal. Lu nemen aku lu. Lah anak tapi kan ramuga lagi pisah di aku ping 3. Wa walazilu wa na'uduni amawahi alina tafaqquhan membicarakan nikmat Allah taala dianggap kealiman fikih. Napa kealiman? Mergo Allah mengajari kita kon eling nikmat. Ana banyu dawuh Allah taala antum anzaltumuhu minal musni am nahnul munsilun. Kowe iso mangan, umpama Allah negeri ra iso mangan piye? Coba kamu logika, air itu kan di tanah. Tanah itu teksturnya itu kan menyerap air. Logikanya air itu tidak ada. Coba air itu kan di tanah. Di bawah tanah ada magma. Logikanya air itu tidak ada. Wong banyu nak sorno ning tanah mesti ngresep. Ngresep mestine iku ngisor terus nganti entek enggak tersentuh kita. Tapi nyatane Allah iso ngelola supaya banyu tetap ada. Padahal bumi ini ada magma, ada minyak, ada macam-macam. Makanya Allah selalu menanyakan kita, "Qul ara'aitum in asbaha ma'ukum khauran, fama ya'tikum bima'in ma'in." Misalnya banyu itu hilang, normalnya malah hilang. Secara teori itu normalnya air itu hilang. Tapi gara-gara mikir rai-raimu niku di banyu dijekno ben ora mangan enak ngombe banyu sak drigen. Lha tapi wong wis lali nek ora dielingno yo lali. Saiki ana wong ndek Alphard kowe ngiler, ana wong duwe Innova, mestine kowe ngiler ana ngombe banyu putih. Wong ora ana Alphard ku jek urip, ten ora ana banyu. Mati. Penting di Alphard mbek banyu. Banyu mlane ki ndek banyu ora duwe. Anggap ae kowe cah pinter, mau duwe sing penting. Wis mulai pinter ya. Boleh ngantos adan. Wis ngatur. Nggih niki kula waos Sahih Muslim di rungokno mawon nggih niki termasuk nak tenggene kitab kula halaman 107 judule babul doain nabi li ummati wa bukai syafaqatan alaihim. Nah niki teng kitabe Mbah Fauzan teng juz kalih niki cetakan sing ketika Ki Fauzan ngaos Basim Asari halaman 42 juz kalih. Terus niki kitab buyut kula nggih buyute banyak orang di sini. Niki kersane beliau gada amal nggih kula waos ngangge kitab Mbah Fauzan. Teng mriki wonten ijazah-ijazahipun Mbah Hasyim. Niki kitab Sahih Muslim ketika ngaji Mbah sinten Hasyim. Terus diterangaken tentang saakine Nabi teng umate. Kula waca nggih, dirungono sing nganggo kitab dirungokno. Sing ora paham mbok paham. Anggepe ngregani guru napa. Dhewe kaya ngono iku. Sing ora paham mbok paham ku yo ganjaran, mergo ngregani guru, ben gurune seneng sawangane. Paham. Sing ora paham ngetokno ora pahame yo ganjaran, mergo jujur. Nah, jadi milih ndike ganjaran jujur apa ganjaran nyenengno guru? Nyenengno guru ya. Pilihane loro ya. Dhuwur ndi, Beb? Jujur nyenengno wong liya. Nyenengno guru. Ini muridnya Mbah Mun Bib Muhin. Mun kula waos nggih, dadi kita ben tambah mahabbah ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kula sukani mukadimah nggih, Nabi ngadepi pangeran iku kan ya repot. Misale kowe nakal, ya nakal tenan, ora misale. Misale kowe nakal, ya pancen nakal. Nabi ku cara nuruti bingung gak bingung. Dilaporo pangeran apik nyatane nakal. Dilaporo nakal, lha wong aku pemimpine kok ngelek-ngelek umatku. Ya dadi Nabi ku yo bingung ngadepi kowe ku yo bingung. Lha ora karepan ngadepi umat sing wali-wali kan enak. Sale Nabi ngapura Abdul Qadir Imam Syafi'i kan enak. Iku matem mat nggih umat kula. Ya terus budi ora piye-piye ape kan selesai kan. Tenak kowe. Iku matem mat. Urusane mbek depo lektor terus iku sapa? Kan yo ribet. Di Barno iku umate, di Belo iku kasuse apa ya? Kolektor yo ribet to. Lha mboten iki tenan niku. Lah sampeyan nabi nang akhirat iku yo mikir kuwe ngono. Iki tak dudono hadis yo sakake. Lah Nabi Ibrahim milih. Ini ceritane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sing cerita mboten kula.
Nabi ku ngadepi umate ku ana sing kaya Ibrahim. Ibrahim ku anggere bengi muni faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Gusti sing anut kula nggih karuan